Ya kudune ki wong dhuwurane kudu iso ngrasakne, ngrungokne. Bareng saiki ki apa-apa mundhak, ya jelek langsung ngrasa sing kaya awak-awak iki. Lek diomong panas ya panas, lek piye Mas apa-apa mundhak arep digawe larang ya ora payu, gawe murah ki ya ora enek, ora kasil. Ya wis dinikmati lho Mas, oleh saithik ya alhamdulillah, oleh oke ya wis kono jenenge barang golekan ya toh. Ya ora mesti. Ya modal ki Mas masalah ki ya barang golekan ora enek sing modali. Beda lek enek sing modali kan arep piye-piye kan oke. Yes merintis apa enake ngene lho Mas. Wis disyukuri wae pokoke. Ya lek kanggoku ki ya sik rame tahun biyen mergone kan regane jual beline ki sik stabil, lek bareng saiki ki apa-apa mundhak. Yo jelek langsung ngrasa sing kaya awak-awak iki. Sing tak rasane kok UMKM saiki ki krasa banget. Ya kuwi Mas, sak entuk-entuk iki wis penting ngobah Mas. Jare ora obah mama len delok keadaan saiki apa-apa kaya ngene iki kok. Timbang melu wong abot rekasane. Ya kudune ki wong dhuwurane kudu iso ngrasakne, ngrungokne aspirasine wong cilik kaya ngene iki sing usahane kaya ngene iki barang golekan lek iso ki ya dibantu, regane ora nemen-nemen ben iso padha mlakune. Wis kuwi tok kanggoku angen-angen.